Dan Oh itu Black. wah jan iki aku krungu kabar saka kanca-kanca jare kowe lara. Lagi tak tiliki to aku gandeng kanca. Kira ngrasake Black. Aku wis sirahku ngliyeng ya jan wingi. Aduh, Kepiye dadine kowe iki? aku yo bingung ya. Aku ngene iki lara apa ya jenenge? Lah piye to sing dirasake? Mumet ket wingi iki rasane iki kaya mubeng-mubeng sirahku. Oh, rak ngono. Kowe bejo kowe ketemu aku. Ya iso bejo piye? Wis rasah perlu neng dokter. Lho. Aku wis ngerti penyakit wong ngono wis mayar. Lah apa to? Kuwi jenenge vertigo. Vertigo. Ayo, dadi vertigo kuwi hilang keseimbangan. Hilang keseimbangan piye to maksudnya? Lah dadi ngene Dan, anggere arep bodo ngene iki, arep lebaran ngene iki. Kuwi penyakit kuwi wah kaya pandemi. Kok iso? Nah, dadi hilang keseimbangan kuwi pengeluaran karo pemasukan iki ra imbang. Bayarmu 150, pengeluaranmu mosok 500. Ayo vertigo lah. Oh, alah.